Adi. Ayo piye? Kabeh ki labuhane Petro. Dadi aja sampe nae dhewe. Lah saiki aku tak takon karo kowe, kowe, kowe. Lah kok dadi Petro arep diajar Duryudana, arep dikrubot Kurawa, kok sampean tanpa duwe perasaan belani karo Petro. Terus perasaan sampean sebagai manusia lumrah itu di mana? Nanti kula tatakon. Kula tatakon perasaan sampean. Petro ngomong sampean orang jalo apa-apa. Petro saniki ciloko kaya ngono. Kok sampean meneng bae niku? Sampean niku menungso duwe perasaan apa ora kula tatakon? Wila Bagong kok malah gawe geger ben. Kisruh kabeh iki. Engko arep ngobong Prabu Karna. Prabu Karna wis mlayu metu kari sengkune dupai. Jagat wasisaning Ubathara. Wayah Bathara jagat. Persasatku ya dene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Penggaling nonton yang mondoroko rako ya dina iki. Bareng panjenenganing sun, sumurup marang rawe anak, anakku mantu yang podo melumpuk, oning projeng mondoroko jumbuh, kelawan awolo. Yang wis ndak paringake marang tiang agung manduro, putraku yang stinopo dina anakku yang awonggo. Duhun saya wungkir. Sampun grinten kulo tiang sepuh dipunanggep kumolancang, sarawi pun anak kula ing Mandura, anak Prabu Baladewa ing Rama ing Mandaraka ngaturaken pasegahan panakrami. Katur ngersanipun anak kula ing Mandura, anak Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara. Nun amin pasang kaliman tabe tinebine ing gladeni dumawaing tawang tuwang. Rama Prabu wanter sabdanipun Rama Prabu ing Mandaraka tumrap ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Sampun kula tampi karya bombong raos ing manah. Namung keparing ingkang putra ing Mandura pun Baladewa ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk ngersanipun Rama Prabu ing Mandaraka. Rama Prabu Salyapati, pengayoman kula ing Mandaraka Rama Prabu. Ila dalah iki. Kula tampi karya bombong raos ing manahipun tiyang sepuh. Boten langkung kasih kecana anggen jengan di kulung ganggir. Anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putring Mandura. Rama Prabu ing Mandaraka. Rama Prabu Salyapati. Karno. Anak kulanang ing Awangga. Basukarno. Podho kanthi harjo sapraptaniro. Kulub. Basusena. Nun amit masang kaliman tabe tinebena ing ladeni dumawaing tawang tuwang Rama Prabu wanter sabda pangandika paduka Rama Prabu ing Mandaraka dumateng ingkang putra pun Karna tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang putra pun Basukarna nir ing sambikala namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepada paduka Rama Prabu ing Mandaraka Rama Prabu Salyapati ya tak tampa. Gawe gedene ngati ning wong tuwa liwat pangestu ning wong tuwa ing Mandaraka Tampanana Karna. Lha pundi nggo jimat paripe dayanane ing kasantosan. Paring pangestu Maduka Rama Prabu mawahono kabagyaning gesang kula Rama. Prayoga nunggon mulunggah ana ing datul ya projing Mandaraka. Kawula nok-nok. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun Basukarna. Nuwun sewu nggih. Sampun dinten kula supe dhateng jengandika anak kula ing Ngastina namung semanten panjenengan menika ingkang tinemu taruna piyambak. Menawi menawi wonten lepatipun ingkang Rama ing Mandaraka kula nyuwun pangapunten, nggih anak Prabu Ngastina. Winanto ing karaharjan rawipun anak kula mantu ing Ngastina, anak Prabu Duryudana. Rama Prabu tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sawanipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Keparang kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk ngersanipun paduka Rama Prabu ing Mandaraka kula tampi akarya bombong raos ing manahipun ingkang Rama ing Mandaraka mboten langkung
kasekecan wangkini pun enggak wonten ing datulo ya purut sing mondoro komriki gigir sampun boten kirang blayu kepiswanipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana Rama Prabu Mandaraka Pati Sengkuni prayogakno nggonmu ngadhep Arya Suman sampun boten kirang prayogi piswan kula wonten ngersanipun sinuwun Prabu Salyapati nering sambi kula namung kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun ya Suman ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan ya mung ngerti ingkang mestine nalindring Mandaraka Prabu Salya kang putra putraku kabeh ana ing negara Mandaraka sejatine pancen aja melu cawe-cawe perkara iki yen ora tak keparengake kowe cawe-cawe perkara iki ngerti inggih ngestahaken dawuh tekamu ing negara Mandaraka iki ming dherekake marang panjenengane anak Prabu Ngastina dadi kowe ora tak wenangake melu campur tangan perkara ing bakal ndak rembug ana ing kedhatuning Mandaraka ngerti ngertos kowe lungguh sing kepenak diprayogakno nggonmu ngadhep ning ngarsane ingsun sepisan menen ora tak timbali aja mong inggih padake wong bisu meninggih ngestahaken dawuh sinuwun Prabu Mandaraka menapa ing sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat nuwun sewu Rama sampun ngenten ingkang putra ing mandura pun Baladewa munggel pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu Ewa semanten kaslak nata ning raos sing enten bangkit pinambeng dene kula nampi nawala bilih kalenggan sak mangke kula kadhawan sowan wonten negaring Mandaraka Rama Prabu menawi kepareng kawedharing akathah tuwonten kababarna menika badhe ngrembak perkawis menapa tekan janur gunung kadingaren paduka Rama Prabu ing Mandaraka kepareng amiji pisowanipun ingkang putra ing mandura pun Baladewa kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna semanten ugi kula Rama gawa ora sing manipun ingkang putra pun Basukarna dene kula katimbalan sowan wonten negari Mandaraka menawi kula badhe nampi kewajiban kadawan beto barang ingkang awrat tuwin lumampah ingkang tebih ingkang putra mboten badhe suwala nedya mastuti dawuh paduka-paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka mila semanten tumunten kula cumadhong dawuh midhanget sabda utama paduka Rama Prabu ing Mandaraka kepareng kula nganglungaken jangga Rama Prabu Nuwun sewu. Semanten ing kangge putra Ngastina Rama kepareng paring dawuh badhe wonten rembak menapa dene jengandika Anung Rama kepareng paring dawuh miji sowanipun ingkang putra Ngastina menawi kepareng dinten samangke itu wonten hamba baron ingkang sejati kula nedyani lingaken karna supados sampun ngantos duna dungkap panampinipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana Rama Prabu Rama Prabu Mandaraka Andrah ingkang puswita rum Tasiliring Samirana mrih sekar kadung ko ngas kandanyo Maweh laras renaning driya om.
jagat Dewa Badra, jagat Pangestu Ngur. Sareng kathah ingkang ngunjuk atur sanipun ing Rama Mandaraka, tiyang agung Mandura, anakku Karna menapa dene anak Prabu Ngastina wonten wigatos menapa Rama dene jengan dewa Kanjeng Rama nimbali dhateng sawanipun para putra sedayanipun. Nuwun sewu nggih. Gumaregel manahipun tiyang sepuh. Sawetawis sadèrèngipun kula ambabaraken menapa ta sababipun dene kula wantun ngrawuhaken para nalindra-nalindra ingkang pernahipun menika sedaya anak kula mantu. Estunipun kula menika sampun kewawoken. Kula menika sampun kewawoken nyawang dhateng gumelaring jagat. Kula menika sampun kewawoken nyumurupi dhateng soroting Sanghyang Pratanggapati tuwin kula menika sampun kladuk anggen kula mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Etanganipun tiyang gesang menika namung werni tiga lair netepi kewajiban pungkasanipun badhe pinundhut dhateng panguwasaning dat Kang Wurwengdat. Monggo kula menika sampun kladuk yuswa, kula menika sampun sepuh. Wonten pundi malih purukipun tiyang sepuh jawi namung ngentosi dhateng timbalanipun ingkang Akarya Loka. Kula nggadahi negari ingkang semanten wiyaripun wujudipun negari Mandaraka. Ngastina lan sak piturutipun menika duk nalika dereng wonten lan dereng ketingal kuncaranipun menika kawon kuncara kaliyan negari Mandaraka. Muncer-muncere Prabu Salya nalika semanten Nalindra Ngastina dereng ketingal lan Nalindra-Nalindra sanesipun dereng ketingal. Mila kula menika sampun rumang ngraosaken mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha, kula wis ngrasake dadi wong kaluka, kula wis ngrasake dadi wong sugih, kula wis ngrasake dadi wong duwe pangkat. Saniki kula wis tuwa. Mongko anak kula wadon telu ginarwa dening anak Prabu Mandura, Nalindra Ngawangga tuwin Nalindra Ngastina. Ingkang kalih nggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata. Menika sampun cinajang badhe pikantuk warisan saking ingkang Rama ing Mandaraka. Menawi negari Mandaraka menika kula paringaken dhateng Burisrawa, mongko Burisrawa menika remenipun ngabotoan. Keplek, kecek, dadu, celiwik lan sak piturutipun menika kok mboten wonten jawi ning ditanggap karo anak kula Burisrawa. Mula menawi negari Mandaraka menika kula paringaken dhateng Burisrawa mesti entek. Mesti entek. Dipangan kucing kalih babi. Rukmarata menika anak kula nanging dereng pinter anggenipun ngasta bawat peperintah negari Mandaraka. Pungkasanipun sareng kula pitang-pitang negari Mandaraka menika mangke badhe lumintir tansah anjayeng bawana. Menawi negari Mandaraka menika kedah kula prail-prail tegesipun sampun ngantos kula menika dipun senggut tiyang sepuh ingkang Bancinde Bancilandan. Nek anak kula dhewe kula Bancinde, nek anak kula mantu kula Bancilandan menika sampun ngantos. Mila anak kula piyambak badhe kula paringi sak pirangan negari Mandaraka, anak kula mantu sedaya ugi badhe kula paringi nadyan tumrap anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina paringanipun tiyang sepuh menika mboten sepintena menawi katanding dhateng wiyaring negari Mandura tuwin wiyaring negari Ngastina. Iwas manten menika tandha sih tresna wong tuwa dhateng anak. Mila nuwun sewu, rawuhipun anak kula ing Mandura anak Prabu Baladewa tuwin anak kula ing Ngastina anak kula Prabu Duryudana menika istrinipun naming bulu badhi kula kanthi kula ajab rembagan. Mandaraka menika badhe kula paringaken dhateng anak-anak kula sedayanipun klebet anak kula mantu. Duwin kula badhe lengser ke Prabon mangke menawi sampun tumeka wahyaning mangsa kala tumunten kula badhe manjing papan ingkang sepi Brahmana madhep pandhita. Mekaten nggih. Menggawe kadosipun dene kula ngrawuhaken dhateng anak kula ing Mandura duwin anak kula ing Ngastina apa dene anakku ing Ngawangga. Mila dinten sak mangke sumangga
pratilanipun tiang sepuh kados mekaten menika tumrap panjenengan menika sampun prayogi menapa dereng. Mergo arep kula niki wong tuwa ning kadang kula wong tuwa niku nek ngetokke pangunek-unek sok isih eneng ingkang kirang. Mila menawi wonten kirang monggo kula aturi genepi. Genepe kaya ngapa kula badhe midhangetaken sabdanipun anak kula mantu ing Mandura, tuwin anak kula mantu ing Ngastina. Jagat dua patro, jagat pangestuwara. Nuwun sewu. Boten tegas kula menika badhe anduwa dhateng pikajenganipun Paduka Kanjeng Rama Prabing Mandaraka namung semantena. Menawi dipuntingali saking mriki, tuwin dipuntingali saking babakan yuswa. Rama Prabu menika tasih ketingal gagah. Rama Prabu menika tasih ketingal sembodo minangka dados pengayomanipun para kawula sak negari Mandaraka. Nanging sabab menapa mekaten ya sing pangandika Paduka Rama Prabing Mandaraka. Menawi babakan perkawis menika kula namung rumajong ewa semanten, kula nyuwun kanthi sanget supados sak mangke Rama Prabu menggalih babakan Paduka piyambak anggenipun paring dawuh ing mekaten menika kala wau. Nyatanipun Rama Prabu dereng anggadhahi inggih menika wujudipun gerah utawi raganipun Paduka Rama Prabu menika tasih ketingal sembodo. Para pitados dawuhipun Koko Prabing Mandura kula rumajong Rama mugi mandatosna ing pamitang langkur biyen sampun ngantos kesesa sampun ngantos ngandika medharaken pangandika ing kados mekaten. Rama Prabu kedahi mut panjenengan ingkang kedah momong dhateng soto Kurawa miwahi kang putra ing Ngastina. Monggo benjang kula badhe napaki lampahan ingkang ageng menapa Rama Prabu badhe mentala menawi paring dawuh ing mekaten. Nuwun sewu Rama. Mboten marep arep pisan dhateng pangandikanipun kadang kula kekalih. Namung napa dipun ngendikaken Koko Prabu Mandura tuwin Yai Prabu Duryudana menika nyata leres bilih dereng wancinipun Paduka Rama Prabu paring dawuh ing mekaten. Kula sampun saged ngraita. Kula sampun saged ngraita bilih pangandikanipun anak-anak kula menika namung kados mekaten menika. Nanging nuwun sewu lho nggih. Mboten ateges kula menika badhe duo dateng pikajengan Paduka anak kula ing Mandura tuwin anak kula ing Ngastina. Namung kula menika ngrumangsani nek wong urip ning alam padang menika wonten ingkang nitahaken. Wong gesang wonten ing alam padang menika wonten ingkang nitahaken inggih menika panguwasaning dat kang Purweng dat. Sing jeneng umur menika ora ngenteni tuwa, ora kok wujuding bocah enom. Nanging menawi sampun pinesti dening panguwasaning dat kang Purweng dat pinundhut dhateng kersaning Gusti Ngakarya Luka tumrap kula menika sampun titiwah yaning mangsa kala. Mila sampun ngantos sak mangke menawi sak wayah-wayah salya menika katimbalan sowan kersaning Gusti, kula sampun lunas li dadi wong tuwa, tegese wis sandung perkara negara Mandaraka menika dhateng anak-anak kula sedayanipun. Mboten anak-anak kula piyambak ning kuga klebu anak kula mantu sedaya sampun rata kula paringi bumi warisan tumrap negari Mandaraka. Menika ingkang kula angkah lan menika ingkang kula gayuh. Aja nganti salya menika sowan kersanipun Gusti tasih duwe piutang mengko le nyaur ndak. Kangelan nggih, anggen kula badhe nyaur nika mangke kangelan. Supados padhang marginipun ingkang Rama ing Mandaraka kula suwun kanthi sanget. Anak kula ing Mandura anakku ing Wawangga menapa dene anak kula ing Ngastina kedah nampi perkawis menika. Rama Prabu upami mekaten menjaripun Paduka Rama Prabu kula namung dederek lan kula ugi namung mastuti dhateng sabda utama Paduka. Kula mboten badhe saged matur menapa-menapa. Menawi kula kados mekaten kula ugi saged nampi Rama namung ing putra ing Awangga ugi semanten ugi mboten badhe saged matur menapa-menapa namung jumurung kersa Paduka Rama Prabu ing Mandaraka. Anak kula ing Mandura, nuwun sewu Rama. Menawi bab perkawis menika kula nderek. Namung menapa namung menika ingkang kedah nampi dhateng wujudipun inggih menika negari Mandaraka. Sabab nuwun sewu. Dedongane sampun nanti kula tampi Rama Prabu menika nggadahi kadang. Rama Prabu menika nggadahi kadang. Atmajanipun Kanjeng Eyang Prabu Mandrapati menika wonten kalih inggih menika Raden Narasoma lan ing ngangka kalih inggih menika pun Dewi Madrim. Monggo nyatanipun Kanjeng Bibi Madrim binarwa dening Prabu Pandu
sak mangke sampun surut wonten ing kasedan jati. Sak surutipun Kanjeng Bibi Martrim gadahi putra kalih inggih menika pun Rayi Kura Nakula tuwin Sadewa. Nuwun sewu. Menapa Nakula Sadewa menika ugi mboten saged anampi kamukten tuwin kabejan ing badhe paduka paringaken dhateng para putra-putra paduka menika, Rama Prabing Mandaraka, Rama Prabu Salyawati. Kagat risang kapirangu rangkul kinempit kempit ong dosang reknaning pawono yosi tukang malang ati ya si tukang kutu kering ya si tukang ngeseng jas ong ong jagat diwa badru jagat pangestu ngoro wihilah dal nuwun sewu nggih. Sarang jengandika anakku ing Mandura tiyang agung Baladewa paring dawuh kemekaten biar padhang trawangan manahipun ingkang rama ing Mandaraka. Kula lak sampun matur wong salwangsul sing jeneng wong tuwa menika mboten selaminipun bener ning mesti ana ingkang kurang. Mila sareng kula matur yen ana kurange kula aturi genepi la inggih menika ingkang kula kajengaken. Jebul pinanggihipun kula menika tasih nggadahi turas ing mestinipun kedah nampi kamukten negari Mandaraka jumbuh kalian menuping sampun dibadhe dipun tampi dening anak-anak kula mantu sedayanipun. Menawi tetelo mekaten sampun kula tetepaken. Bilih sak mangke mboten namung anak Prabu Ngestina, tiyang agung Mandura tuwin anak kula Karna ing Awangga. Ingkang badhe nampi sak pirangan negari Mandaraka namung ugi anak kula inggih menika pun Nakula Sadewa ugi badhe nampi sak pirangan negari Mandaraka. Amargi menika anakipun adhiku lho Madrim. Mongko nyatanipun Madrim nalika semanten kuwataken jabang bayi tumunten sedha kunduran sumusul dhateng Pupandu Dewanata. Menawi ateges kula kedah ngemuti dhateng turasipun Madrim, kedah ngemuti dhateng getih kula ingkang mapan wonten negari Ngamarta nggih, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Tiyang agung mantra sampun ngemutaken dhateng kelimputipun ingkang rama ing Mandaraka. Nuwun sewu. Rama Prabu menawi perkawis menika menapa mboten langkung prayogi menawi jengandika Rama Prabu mboten perlu menggali babakan turasipun Kanjeng Bibi Madrim. Mboten ngrembak perkawis turasipun Kanjeng Paman Prabu Pandu Dewayana. Lho, kok ngaten? Anak kula Ngestina anak Prabu Duryudana paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Dasaripun nyatanipun ingkang tinemu jaler tuwin tinemu putra mantu menika namung kula. Bapa Prabu Mandura miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Tur malih Kanjeng Bibi Madrim menika tinemu pawestri menika mboten gadahi hak warisan tumraping negari Mandaraka. Lan mboten gadahi warisan tumraping Kanjeng Hyang Mandrapati ingkang rama suwargi. Mila menawi Nakula Sadewa menika badhe pikantuk sak pirangan kamukten negari Mandaraka, kula mboten mathuk, kula mboten cunduk lan kula mboten rumojong, kula mboten cocok. Kula kok ngleresaken pengendikanipun anak Prabu Duryudana. Sengkune apa aku akon kowe omong? Mboten. Kowe menengo, ora sampe melu-melu. Mergo aku wis ngerti, kowe iki nang dipapan mesti gawe kisruh. Ora kok perkara jejeran wayang, pilihan presiden kowe gawe kisruh sengkune tak kandhani. Mula kowe aja omong. Aingge. Ngestaken dawuh. Ora san dadak melu cawe-cawe perkara iki. Iki perkara kula warga. Menawi kados mekaten tumunten sak mangke kula badhe sinura ing jagat pinaya ing sesami sinengga kula wong tuwa ing ora iso adil. Kula kinten menapa ing sampun paduka badhe tindaken mboten maringi saperangan kamukten negari Mandaraka dhateng Nakula Sadewa menika sampun sah. Saipun mapan wonten pundi? Saipun Kanjeng Bibi Madrim menika tinemu pawestri tegesipun mboten gadahi hak tumraping warisan negari Mandaraka. Ning kula rumangsa dititipi
anak kula nekula sedewa menawi jeng andika Kanjeng Rama ing Mandaraka namung perkawis dipun titipi menika mboten sinerat wonten kekancingan pranatan kedhaton negari pundi kemawon. Tiang dititipi menika nek kelingan ya apik, nek ora kelingan ya ora apa-apa. Tumrap kula kados mekaten. Mila sampun ngantos menggali babakan berkais menika, kula suwun kanthi sanget piranganipun negari Mandaraka menika kedhatipun paringaken dhateng putra jeng andika ingkang saestu lan putra mantu jeng andika sayanipun. Nekula sedewa menika dudu anake Prabu Salya, dudu apa-apane Prabu Salya, mung anake Dewi Madrim menika tegesipun boten gadhahi hak tumraping negari Mandaraka. Rekat lampahing rata tanpa antara prapting sukune ngarga. Ramgang tumingal dendeng saengga praja. Gumarenggeng kang samya imbal pangandikan madaning datule negaring Mandaraka. Nalika semanten katrenjo geger njaba apa to kang dadi darunane? Ora ana macan sukrangke Gajah Mada saka Wandilan. Kejawi namung utusan saking kasatriyan Bumira Tawu. Kasatriyanipun Raden Setiwa nenggé abdi kinasih negaring Mandaraka iki ora Petruk kantong boleh nyerpepeh, nyerpepeh pindha soto metarangan. Mendalon
tata trapsilaniro. Cuma kena stani rokale stani rokale pisan yang nganti koma gawe obronto yen ngandika magawe obronto kawi kaget geder kang podo samyang gantung sebo ndak kriyen to ana paramuka ngenekane garing Mandaraka jebul iki ora pangling iki rak pono kawenen anak-anakku Pandhawa Petruk kantong bolo ingkang sowan Petruk podo kandir harjo sak praptamu pono kawan Petruk nuningge tansah pinanginganing kawi dadan nering sambi kula sowan kula tebih saking rubito kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sinuwun yaya Petruk ndak tampa liwat pangestu ning sun tampanana kula kundi nggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan ora kaya adat sabene lah kok dadi sowanmu nganti karo adimu Bagong lho napa nggih perasaan kula dhewe niku lah kuwi Bagong ning mburimu. Kowe melu to, Gong? Request. Request-e sapa? Request-e para sing padha kepareng arep nim anu mresani iki wis SMS karo aku. Pokoke perdana setelah Ramadan Bagong kudu njedul. Bu, aku ya maaf truk terkenal aku mbangane kowe. Gayamu. Yes ora apa-apa. Lah kok aku ora ngerti lemu menyang. Aku ngojek e. Oh. Ngojek to. Kleru dalane liwat kono jual kreteke pedhot. Oh. Dadak ngalang liwat desa-desa aku ya ora apa-apa. Mula kowe ora weruh aku. Bagong Padurarjo sak praptamu Bagong. Pangestunipun sinuwun Prabu. Sapa truk kuwi? Lho. Prabu Salya. Biasane ming nang Amarta apa nang Ngastina iki kok negara rada asing. Prabu Salyapati. Wis mati? Urung, Prabu. Prabu Salyapati. Pangestunipun sinuwun Prabu Salyapati. Widada. Nering sambi kala tan sampi nang kawi dadan, kemarang kula ngaturaken sembah sumung kenging pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawon ana kabagyaning gesang kula. Wih ladal. Bagong iki rupane kaya ngono kok tata kramane jangkep. Giri luse. Apa kuwi jalma tan kena kinira? Wong ki aja sok nyawang karo blegere, kadang kala blegere bagus tata krama nol. Blegere elek kaya ngene tata krama malah jangkep. Mula wong ki ora iso dititik sarana wadak. Weh, lah ngono ya, Gong. Prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantu lanipun sun Prabu, Pak. Prabu Salyapati, Salyapati. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Petruk. Padha kandharja sapraptamu. Lho, sinuwun Ngastina? Ya, Petruk. Kok lenggah wonten mriki? Dinimbalan dening Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka. Kowe ladala. Ha nggih, pilujeng sinuwun. Bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Bagong padha kandharja sapraptamu. Lho,
Sinuwun Ngastina. Iya, Bagong. Aku lan gateng mriki. Tinimbalan Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Nering sambi kala sowan kula bekti kula konjo sinuwun. Ya tak pompo pangestu tampan ana. Kula pindu. Pundi? Pundi? Engga jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Nek omong ati-ati ndak kualik ora. Arang ya cuwe ora Bagong e. Ramadan. Ha iya. Nutuk kowe, Kang. Piye to awake nganti kuru kaya ngene. Ya syukur alhamdulillah. Saya tua, saya tua ki gedhe ibadahe. Bener, kudu ngono. Awon ta parane are nendi, ta? Anak uwah tua tebaske. Apa menungso ditebaske? Ha iya. Menungso ya mati nang kudu diokahi ibadahe. Ha iya. Syukur. Petro Pondokane Raja Sapratamu. Lho, isinipun Mandura. Iya. Weh lah kok sajake putra mantu lempak teng mriki? Iya, Petro. Weh, syukur-syukur. Bekti kula kunjung sinuwun. Yo, pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat. Bagong Pondokane Raja Sapratamu. Lho, sinuwun Mandura iki wis ket mau weruh kok dadak gaya. Wis ketok kaya pripun ngono lho sampeyan iku ya. Wis salaman barang kok nggih. Lah iya kok dadak muni lho sinuwun Mandura sinuwun dengkulmu mrocot ora. Bekti kula konjo sinuwun. Yo tak tumpu pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat dayan ana ing kasantosan. Petro padha Kanthi Raja sak mratamu. Lah ra tenan to. Putra mantu dikelumpuke kabeh, Gong. Heeh. Sinuwun ngawongga suarane. Kresna. Udu. Sinuwun ngawongga. Lungono to ra percaya. Kon ngendika meneh. Sinuwun ngawongga. Iya, Petro. Oh iya, Ting. Nek Sinuwun Darawati iki mesti nganggo Iwang Sukmana mangadirnu kowe. Heeh. Selamat tekamu, Petro. Nering sambi kalo bekti kulo kunjo. Iya, pangestuku tampan ana, Petro. Nuringgi. Bagong padha Kanthi Harjo. Nering sambi kalo suwan kulo sinuwun ngawongga bekti kulo kunjo. Pangestuku tampan ana. Nuringgi. Sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Petro padha Kanthi Harjo sakmram tamu, Petro. Ndara Patih Sengkuni. Iya, Petro. Bekti kulo nggih, Ndara Patih. Iya. Pangestuku tampan ana. Nggih, Bagong padha slamet. Bagong padha slamet kowe, Kang. Bagong padha Harjo. Gong, kowe iki dibagekke Rupatih kok. Derajat mungkin ming kawula bae Rupatih ora semaur. Aku lagi sengit karo Sengkun. Ah ngopo? Wis ta ora perkara ngopo ta ngopo ora aja takon ndak nganti kok esmosiku. Meledak. Apane karo Sengkuni lagi sengit aku. Oh iya. Lah witekno ngapa kok sengit karo aku? Apa aku salah karo kowe? Apa aku luput karo kowe? Pikiran dhewe. Aja takon aku. Aku mbakekke karo kowe iki isih ning wulan sing apik. Yen ana luputku njaluk ngapura. Padha-padha. Nek njuk dite. Sengit kok gelem njaluk duit. Aku ki mbok, Truk. Karo sing tak sengiti barang tegel njaluk aku. Ayo kuwi jenenge ngalup, ngawur jenenge. Heeh. Sing penting pendapatan. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget pratamu ning negara ing Pandaraka. Ngene iki. Ana wigati apa, Petruk? Apa diutus dening anak-anakku Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe lho apa diutus dening bapakmu Semar. Lah niki ngeten. Kula sawetawis tak matur sanipun sinuwun Prabu Salyopati sampun ngantos mangke klenta-klentu. Ya. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak menika mboten. Dipun utus Bapak Semar mboten. Dituntut para Pandhawa mboten. Mugi kawuningan sowan kula menika dipunutus dening ragiling Pandhawa inggih menika Raden Sediwa. Lho. Anakku Sediwa ngutus marang Petruk nggih. Wong kula ya ora kanyono-nyono. Wonten nawala tiba wonten ing Karang Tumaritis. Sareng kula buka nawala menika tapastanipun Ndara Sediwa. Surasanipun Petruk katimbalan sowan wonten
kasatrian ngendi mau kem modal nah, Bumi Rotawu ah Bumi Rotawu coba terus Suwan datang kasatrian Bumi Rotawu sarang kula Suwan kula menika dipun dawuh dening Sundara Sediwa Petro kowe tak kongkon gandengi aku krungu kabar yen to Kanjeng Prabu Salya ing Mandaraka nimbali kabeh para putra mantu mula kowe sowana mrana nanjihna apa to sababe putra mantu katimbalan kabeh kok aku ora katimbalan monggo aku ki dadi wong lula truk kowe biyen tekan saiki Kanjeng Ibu nglairake aku karo Kakang Mas Nekula sedo kunduran bareng karo binanjuting Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana munggah ning kasedan jati saka bayi tekan sprene iki aku ora entuk pengayomaning sapa-sapa sing tak anggap wong tuwa ki ning Kanjeng Prabu Mandaraka. Ah mula kowe sowana mrana nanjihna kok Kakang Prabu Mandura Kakang Prabu Duryudana Kakang Prabu Karna ditimbali sowan kok Nekula karo Sedewa ora ditimbali sowan kuwi sebabe apa? Apa pancen Sedewa kuwi ora pinutrakake dening Nalindring Mandaraka? Apa pancen Nalindring Mandaraka wa Prabu Salya kuwi ora nganggep anak karo Sedewa? Ngaten niku kula niku ngrungu ngendikane Ndara Sedewa kaya ngoten niku wah teng ati larane ra jamak-jamak. Ha kula kelingan Ndara Sedewa Ndara Nekula niku dilairake kalih Dewi Madrim Procot ngerti Padhanggawa ibu ini sedo kunduran soalnya ora di parkiri itu gitu maksudmu gitu anak kunduran apa ya mbak ini ngurah ada orang tak pelatok sih rayu sedo kunduran ki ngelahirke terus sedo ini sedo kunduran ada kunduran truk ngundurin dasmu itu ora emosi anak ya ora ngerti ya aku kena ora ngerti ki ya digenake senengane ya dindas-das kok ya rasah nesu kok. Mulih aku, ha mulih ya. Wong aku ya ora ngejak kowe kok. Ya wis nang kene wae. Tak kuat-kuatke nang kene. Sedo kunduran, ngaten. Kula niku grantes ati kula. Mila tanpa taliwara, tanpa pikir panjang. Kula terus sendika Ndara, dinten iki kula bidar. Lah kok ora ngerti ni Ndara nggih nimbali sik. Niki cedhis bintang samudra niki. Dijawi supaya ngetutke Petro. Ayo wis piye? Lah, mila dinten mangke kula nyuwun dawuh malah kepasang yogya katujing inu mriki nembe pepanggihan para putra mantu paduka Sinuwun Mandaraka sak mangke keparenga paring dawuh wonten pirembagan menapa? Petro, wonten dawuh. Ora bakal tak tutup-tutupi jeraku isih. Duwe rasa yen to aku ki wong tuaning Sedewa. Nggonku nimbali kalon anak-anak ku mantu kabeh mau sak temene besok upama aku wis kundur marang kasedan jati negara ing Mandaraka iki aja dadi rebutan negara Mandaraka iki bakal tak paringake marang putraku ya kuwi putraku sejati si Burisra lan si Rukmarata padene putra-putraku mantu malah iki mau rembugan kalawan atmajaku tiyang agung Mandura yen to aku isih duwe anak ya kuwi anake adiku Madrim ing wis tak anggap kaya anakku dhewe mergo nalika bayi wis dadi bocah lulo ya kuwi Nekula Sedewa mula wektu dina iki Nekula Sedewa lagi bakal dadi rembugan entuk negara Mandaraka ingkang sakpropirane apa ora lho mesine angsal mesinipun angsal wong Sinuwun Prabu Mandaraka sampun nganggep bilih ingkang putra Ndara Nekula Sedewa mereka putra panjenengan piyambak neng nganti panjenengan menika maringi warisan dateng Sinuwun Mandura Sinuwun Duryudana Sinuwun Prabu Karna kok putra panjenengan Ndara Nekula Sedewa ora mang paringi niku tegese sampeyan bancide bancilajan akeh para kawula sing padha ngrasani lho Prabu Salya kok dadi kaya ngono mongko Prabu Salya iki mongso dititipi putrane Ndara Madrim lah kok putrane Ndara Madrim Ndara Nekula Sedewa ora entuk warisan negara Mandaraka niku terus pripun? Lah niki dadi umbyaking para kawula sak negara ing Mandaraka sinengga Prabu Salya menika sewijining nalindra ingkang banci ndhim banci ladan ngoten. Nek tumrap kula malah niki babar pisan. Tumrap kula lho niki babar pisan. Mbok menawa sampun jumbuh kaya napa sing dirasake Ndara Sedewa utusan Petruk menika sak tenane Ndara Sedewa wis krasa. Napa sing ajeng dirembuk wonten ing pasewakan negaring Mandaraka mila
Kula minangka dados wakilipun Ndara Sedewa sak mangke kedah ngemutaken dhateng Sun Prabu Mandaraka kedah emut dhateng putra Pandara Nakula Sedewa supados mboten ketang sak pro pintenipun nampi kamboten negaring Mandaraka. Mereka saenipun kados mekaten sampun ngantos panjenengan mangke dipun cacat dening jagat dipun poyoki dening sesami namung babakan perkawis warisan negaring Mandaraka. Pancene bener ngono Petro. Nggih, pancen kudu ngoten. Nek ora ngono ndak malah lho pripun to? Pun ngeten mawon. Sampean paring Jawa, Ndara Nakula niku entuk sepinten mengke kula sing ngurus sertifikat ya, Tru. Iki arep ngopo digong kok rumah saku kok nyambut gawe kok senenge ra jamak-jamak to. Kowe ayo golek turan sithik-sithik. Senengane kok golek turan ora. Nek miturut kuli, kula menika napa sing diatur ke Petro menika pancet kepara nyata sampun ngantos Sinuwun Prabu Mandaraka menika dipun rasani dening kawula sak negari Mandaraka sebab tumrap kula Nalendra menika kedah adil ing samukawisipun nglenggahi tembung sama beda jana jendha ora iki seneng aku nek wong letik iki sama beda jana jendha iki tegese apa sama beda jana lan jendha inggih menika mboten kenging ban cindhe ban ciladan. Nadan wong liyan kebrayan. Nadan menika wong liyan kebrayan ning labuh tumraping negara kedah dipun pidana sawrat-awratipun. Kuwalik kok, hah? Kuwalik. Li wong liya labuh negara dinehi apa jenenge bebunga. Hah? Wong liya labuh negara dipun paringi bebunga ingkang sakmurat kan labuhanipun ewadene nadyan sanak kadang mitra kawruh kula warga piyambak nek luput tumraping negara kudu dipidana kalian menapa ing sampun dados kalpatanipun. Menika tumindak ingkang adil semanten ugi anggenipun panjenengan badhe hambagi warisan tumraping negari Mandaraka. Anak-anak mantu entuk kabeh kok. Nuwun sewu putrane Ndara Madir Madrim Madrim mboten pikantuk menika mangke sampean badhe dipun raosi masjid-masjid ngumumaken nek Prabu Salya ora adil nuwun kawigatosanipun Prabu Salya mboten adil Prabu Salya mboten adil iya nanging iki mau ana ingkang ora nayuk dihani Petro sinten lho sinten anakku mantu ing Ngastina sajake ora lila yento anakku Nakula Sedewa entuk sapirangan kamukten negara ing Mandaraka Petro. Oh, ayo mesti ya, Gong. Ha mesti. Ha iki apa sing ngajak-ajaki menungsa mburiku iki apa? Iki cangkeme eleke ra jamak-jamak lho, Tru. Wis tuwa ora golek dalan padhang iki. Wis tuwa ora golek dalan padhang iki. Tenan iki. Iblis iki, Tru. Lah kowe iki jane iki ngapa ta? Aku ki fatih kok tok iblis-iblis ki. Kowe meneng kok sengkuni ora sampe lumelu. Wek-wek modar kowe. Bagong gedinge kepati-pati tenan bangun nek arep. Asli aku. Tenan aku. Aku ki wong nanggape tak tawani kok. Tawani piye? Lakone sengkuni juweng mawon nggih aku. Boto. Oke sing ra wani sajane dadak nganggo ndas kebo Tru. Ah iya. Apa nggo ndasmu Tru? Ndasmu. Mula ada rawannya, Broto Yudhoyo rasa ben sanggon. Oh iya. Ya suara apa-apa ya. Ngadan. Tadi penjenangan kudu matek menang ke dados Nalendra. Aja gampang dibujui karo wong kono-kono. Aja gampang dibujui karo sopo-sopo. Penjenangan netepaken menika, ya niki sing kudu kelakon. Penjenangan netepaken menika, ya niki sing kudu lakon. Sabdo Brahmana Raja. Sabdo pangandikon Brahmana Pendhita Raja wis ngarani. Sabdaning Brahmana Ratu kaya Wikresna tumameng drancang tan kero lumebek ora kena blindra-blindir kaya banyu tumumpang godhong senthik. Sang Nalendra Mandaraka wis netepake Ndara Nakula Sedewa pikantuk sak pirangan negari Mandaraka. Niku kudu lumaku, aja gampang dienggokake karo wong kono-kono. Ing sejatine dasare mung ora seneng karo Ndara Nakula lan Ndara Sedewa. Dewa Bathara Jagat pangestu kon menungso ora tatanan
Petro kantung bolong ora nyawang lan ora ngilu karo gitokmu kowe iki derajating kawula kowe derajating ponokawan nyerweteh gunemamu kaya bethes sewunebo pategalan drewili kaya grojogan aturmu marang Kanjeng Rama padha karo kowe ngilani karo dadaning Ratu Ngastina apa kira-kira Petro wis wani kembali marang panguwasaning Nalindra Ngastina yen pancen kowe arep duo kekarpaning Nalindra Ngastina tak anggap kowe wani karo keprabuning Ratu Ngastina bakal gede walate lan bakal gede hukumane ora gelem bali saka negara ing Mandaraka Kandha karo Nakula Sedewa ora bakal entuk aja kok separo sakpro 16 aja kok sakpro 16 sakpro 32 sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk kamu ten negara ing Mandaraka masalah apa itu? Ada wikit mau kira rungoknya apa? Kenapa gajeng ngoyong ini kok ada masalah? Aku makler gue yang gris madang terus makler jilokannya yang kena gue udah gue kok adu harap karo sinuwun ngestino ada muni piye? Petro kantong bolong nek kowe wani duwe karepaning Ratu Ngastina padha karo kowe wani ngelani dadaning Ratu Ngastina kowe luput tuh mraping ke Prabu Ngastina bakal gedhe hukume ora gelem bali saka negara ing Mandaraka matura karo ndaramu Nakula Sedewa aja kok separo sakpro 4 sakpro 8 sakpro 16 sakpro 32 ora bakal entuk negara Mandaraka sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk negara ing Mandaraka kuwi cangkeme sapa kuwi Ratu Ngastina Prabu Duryudana Oh ya wis Pak kira nek wani ora akhirnya ini canggamu harus tak sekop, sekop, sekop canggam semuanya harus di sekop aku sampai suwe orang bagong ini kayak ide ini muncul terus ngati-hati ini makanya orang itu dagelan ya sing gue kurban ke yoga ayo konjur ngono malang gerik, Petro kandung bolong boten kok perkara malang gerik ning pancen dereng kula aturaken Sinuwun Prabu ing Mandaraka esunipun anggen kula matur sanipun Sinuwun Prabu Mandaraka babagan kula nanjiaken perkawis pirembagan wonten negari Mandaraka meniki niki ming samudana Ndara Nakula Sedewa wis prisa nek Sinuwun Prabu Mandaraka panci badhe paring kamukten negari Mandaraka dhateng putra-putranipun sedaya Ndara Nakula Sedewa wis diparingi dawuh dening Sinuwun Prabu Mandaraka ewadene dereng dipun timbali wonten negari ing Mandaraka mula Petro kene nanjiaken Dawing Sinundara Nakula Sedewa nalika semanten cetha kula tampi Petruk Sowana. Aku nyuwun supaya aja nganti dilalekke dening Kanjeng Prabu ing Mandaraka. Ora ketang mung setithik, ora ketang mung sedhuwuk bathuk nyari bumi, Nakula Sedewa njaluk kemboten negara Mandaraka jumbuh kalon ngendikane duk nalika semana. Merga wa Prabu Mandaraka tau paring dawuh yen to bakal menehi kamukten negara ing Mandaraka marang Ndara Nakula lan Sedewa. Nek sampeyan nuwun sewu putra mantu kok duwe terus ngereh karo sing bakalan dumarisan iku cara pindhi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra mantu kok ngereh karo sing arep andur marisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra tenan niku duwe hak. Ning gandeng sampeyan iku mung putra mantu, sampeyan nek ora ngepek Ndara Banawati ora bakal dadi putraning Sinuwun Prabu Mandaraka. Ngaten. Dadi napa sak dawuh perintah Sinuwun Prabu Mandaraka niku panjenengan kudu mastuti dawuhipun Sinuwun Prabu Mandaraka merga niku wong tuwa sampeyan ora kok sampeyan ngereh marang Sinuwun Prabu Mandaraka menika nuwun sewu menika kleru pranata utawa tata cara ngundi mawon boten ngaten menika aja ngegoke dhewe sampeyan Alindra Gumbinathara aja ngegoke dhewe sampeyan niku ratu mblegedhu brewu lho terus sapa-sapa tok salahke sapa-sapa tok klerokke sapa-sapa tok anggep ora padha karo sampean tok klerokke niku ora pas. Ngoten, Gang. Aku lagi ngematke sing ngandom dos e. Oh. Kono minggat kono. Iki wayangan apik-apik kok kowe iki ning kraton kok ngematke wong dom dus-dusan. Aku diliwati e. Aku iki babong karo ngemplok. Ayo golek kesempatan. Golek kesempatan ora. Niku cara pundi kula tak takon. Nek kaya ngoten niku Petro ora trima, nek kaya ngoten niku jenengan sampeyan terus ngendhak dateng jiwaning Petro. Rasah kumlan cangkem.
kowe manut karo Duryudana apa ora? Nek kula manut, slamet uripmu. Yen kula mboten manut, Duryudana sowan ning Mandaraka nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen ora manut karo Duryudana, apa kelakon batange Petruk direncak dening para Sata Kurawa? Weh, lah terus sampean kok nantang karo Petruk, Petruk perang karo Kurawa niku mboten wing sepisan iki. Petruk perang karo Kurawa niku wis bola-bali. Entuk pundi pampane wong neter kadetayan? Nek ora entuk keterangan Sun Prabu Mandaraka, taunana windanana. Dorono kelas dewa oleh jauh kali kulo jauh bali. Nek ora entuk keterangan yang silun prabing motorong kopi. Lah kok dadi Bagong ora melu metu? Lo santai. Kowe kok ora metu? Metu kok dipaksa. Metu ya ben metu karepe dhewe. Metu nek dipaksa itu adalah melanggar hak manusia. Ya, terus arep ngopo? Kula gumun lho. Gumun piye? Kula niki mung ngajeng nanjeke kahanane Panakawan. Nggih to? Panakawan niku di Jawi mereka, ya mereka, jawi mereka, ya mereka. Mongko janjane Panakawan di jawi niku orang kok ming totoh bondo, ning totoh nyawa, netepi ngrungkepi kewajibane minangka dadi Panakawan. Kaya sak gedagan iki. Kula mbiyen meh mawon mati. Mergo mungsuh anak-anak Pandhawa. Dek kapan? Dek lakon Semar bangun kayangan. Niku ya ora ana sing belani Bagong. Gitu? Ora. Kula tau meh mati mungsuh Prabu Kresna. Jaman lakon apa? Jaman lakon Semar Bangun Kayangan. Lho, Semar Bangun Kayangan iki ana pira? Werna-werna nek kula. Dadi sampeyan ampun kaget. Kula ya ora ana sing belani. Saniki Petruk. Petruk niku lek momong sapa-sapa sirah dienggo sikil, sikil dienggo bokong. Belas orang ngarep pake apa-apa. Orang ngarep pake sesulih apa-apa. Petro ya ora tau njaluk undaan bayar. Petro niku nampa. Apa anane? Petro niku abdi sing nyenengake. Ora do njaluk undaan bayar. Ming cangkeme gedumel. Niku biasa nek Petro niku. Mboten sah dirungokke ra masalah. Dianggep Petro ora krungu. Ngaten. Petro ngomong sampean ya tau. Bapak sampean Prabu Mandrapati ya tahu dimong. Nggih ta? Lho, kowe malah ngerti ro bapakku. Lho, Bagong ki umure berabad-abad e, Sal. Lho. Anu sinuwun. Waduh kleru nang angkringan aku. Nek jagongan kaya santai kae, iki rasane kaya nang angkringan. Karo ratu kok sak penake dhewe. Sing muni Bagong dadi sing gedhe palimar maning sun. Mangkaten nggih. Iya. Sampean tau dimong, Prabu Mandrapati bapak sampean tau dimong. Eyang sampean Prabu Mandrawanara. Tau dimong. Apa eyangku jenenge Mandrawanara? Apa udu? Dudu. Dudu ya wis. Aku ya meng ngawur. Lah sapa tenane? Ambuh aku ora ngerti. Lu maca buku ya. Mandrawanara ki tembang kok. Wah iya ding lalu. Wajigur. Ngawur aku ki suwe-suwe. Tau dimong. Niki apa Prabu Baladewa apa? Tau ngrasake dimong karo Petruk. Zaman urip teng Widara Kandang digoleki Kangsa, nggih mboten? Yo. Sampeyan zaman kono nek ketemu Kangsa wis ora urip tekan saiki. Ha to? Yo. Mergo sampean wedi karo Kangsa. Ora perkara wedi. Ha iya wedi wae. Nek ora wedi mesti ora gelem di singetke ning Widara Kandang. Sampean dadi wong tani, pendak esuk mikul garu luku. Gawa kebo ngluku teng sawah, sing ewangi ya Petro, sing ngajari ya Petro. Sampean iso tandur, iso ngerti ilmu bab pertanian. Sing ngajari ya Petro. Iya ora? Yo. Matine Kangsa Petro ya melu berperan. Yo aku kelingan. Nggih. Sampeyan ora direwangi Petruk, ora bakal sampeyan iso kaya ngene. Prabu Kresna nika ya dewang karo Petruk.
adimu Ndara Brata Simping Brata Jaya. Brata Jaya niku nek ora diwangi Petra ora rabi karo Sarmadi. Sarm anu kuwi lho, sapa Janaka kuwi Permadi. Heeh, Permadi. Ayo piye? Kabeh ki labuhane Petra. Dadi aja sampe nae dhewe. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Lah kok dadi Petra arep diajar Duryudana, arep dikrubot Kurawa, kok sampean tanpa duwe perasaan belani karo Petra. Terus perasaan sampean sebagai manusia lumrah itu di mana? Nanti kula tak takon perasaan sampean Petra ngomong sampean orang jalan apa-apa Petra saniki ciloko kaya ngono sampean meneng bae niku sampean niku menungson duwe perasaan apa ora kula tak takon. Wila Bagong kok malah gawe geger ben kisruh kabeh iki. Engko arek ngobong Prabu Karna. Prabu Karna wis mlayu metu kari Sengkuni dupai cang. Ya aku nek ora lunga sik ngrekas. Men. Ngonten niku kudune wong niku duwe perasaan nggih to. Wong iki nek ora gelem dijiwit aja sok jiwit. Wong iki nek ditata kramane mesti tata krama niku prasane menungsa mlaku kaya ngonten niku. Nek kula teng dalan ora uluk salam karo wong kula takon alamat tanpa medun saka kendaraan mesti le mangsul ya sak penake dhewe. Ning nek takon medun saka kendaraan dalem sewu nuwun sewu menawi wonten ning dusun Prebutan menika merginipun pundi nggih Pak? Mesti le mangsul oh nggih mriku meniki niku ngeten terus mengke ngiri. Andilalah wong iki nyunggi napa niku nyunggi suket. Ale ngabane nganggo bokong niki ngenten nggih nggo kiri terus nggo kanan. Ha ha ha. Wong ngece leng guyu iki gitu. Kaya ora lahir batin gitu. Ngoten. Nggih ta? Iya bener. Aduh mongso kula kok wong dadi labuhi kok ora krasa. Kula ya gumun lho teng mriki enten. Teng mriki ana piyayine. Nek ya meger-meger tanpa mobah, tanpa mosek. Kula gumun nalik Ndrogong Binatara kok blas ora duwe perasaan. Niki enten lho sing tunggal mbok karo Pandhawa. Tunggal mbok. Ming sayange dheke dok nalika lahir niku dibuang teng kali Oya. Ganggu. Terus kali di temu Adipati Adirata lan Pate Adirae Mbah Nada diupakara dijenengi Suryatmaja niku jane padha karo Pandhawa tenan niku kula mboten gara ning teng mriki kok blas ora duwe perasaan tresna karo Petra mongko Petra blas durung tau ngomong karo priyayine. Terus duh wis kleru leh ku omong. Nah, ku omong wis kuwalik dhisik. Tapi ya nek omongan kuwalik ra iso dikapak-kapake. Nek wong kuwalik ora masalah. Iki kuwalik ben. Mesti nekat wae. Ngonten mawon nggih sinuwun. Kula nyuwun pamit medal Jawi. Oh sik critamu tresna sik mpun tek. Pun telas. Pun mboten nonton pikiran aja crita napa-napa. Ora, kudu tok terus e, ora tok terus ke tak pateni nang kene iki. Piye ta iki? Ameng Bagong ki arep dipateni iki jer ana wawan apa nek Bagong dipateni ya ora ana dipateni. Kula tambelani kalih Petra. Petra nek mboten kula belani dikroyok Kurawa, satus cacahe Petra ming ijen mokal kelakone ana wong siji kok iso menang karo wong 100. Kula nyuwun pamit tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Ning aja gawe geger kanan Mandaraka. Nono nggih, ngestaken. Nyuwun pamit sinuwun. Iya, sing ati-ati.
Kula tak medal Jawi. Nek mboten medal Jawi, cilaka tanggung jawabe gedhe sini. Asli niku. Kuwi karepe piye? Panjenengan mboten paham? Ora, ya wis aja digagas. Lah malah ngrekoso. Nyuwun pamit sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah ngono niki. Kula tangi-wangi Petro, mokal kelakone ana wong siji rumput wong satus iso menawa wong siji. Petro mesti mati, nek Petro mati kula kelangan. Iya, metuun jaba. Ngono niki. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Niki nek kula mboten ninggal medal jami. Niki mboten ajeng kelakone. Krama Prabu. Piye Karno? Kagungan arta sedasa. Nek 10 aku ora duwe, nek eketan ana. Nah, niku sing kula karepke. Wong edan nyonyo. Tampan ana wis gek minggat ngono. Gawe geger, ora ning Ngestina, ora ning Amarta, ora ning Mandaraka kok sing jeneng Bagong kok mesti kok senengane ora. Iki sih dadi kakeke ora. Ning areng ulungke kok dubeng-ubengke. Nyo. Masa aku ki ndek anak bojo kok badan mung sak 20. Kuwi wae kelas tak sedakohke pas salat Id. Anakku do nyengah, bojoku nyengah mbok men. Sing penting fitrah. Zakat tak pentingke. Mergo zakat itu mengeringankan sakaratul maut. Wee. Ngono ya. Nggih, niki sekedhik wejangan. Iya, iya. Dadi panjenengan dadi nalindra iki aja cetil, sok menehi wong sing ora duwe. Sok menehi wong sing kurang apa-apane. Diparingke bondo donya sampean. Bondo donya sampean, duit sampean mang simpen ora dadi emas. Nek nang mang bagek-bagekke dadi pahala. Iya, Bagong. Nggih. Niku meringankan sakaratul maut. Iya. Dong mboten tegese. Tegese piye? Nek wong ora seneng zakat, ora seneng meneh-meneh, iso nek arep mati ki nyawane le didudut ki rasane. Ning ana sing piyayi didudut nyawane kalau mulai kati mesem. Les. Oh ngono nggih. Niku tegese meringankan sakar. Didomke. Nyo, iki ana 400. Sukses. Ning kuwi tenan to, mbok menawa. Nek ngendikaning para kiai pancen ngoten niku ning nek asline ya apa ora, ya mbok wong kula rung tau nglakoni mati kok. Wila dalem diwedeni ngono kok kena 400. Saman percaya mboten ora? Meringan os ben enteng ya ben ora ya ben, matiku sesuk ning pabaratan. Matiku sesuk kena pusaka kuwi sing tak anggap mati ingkang sejati. Wah ya wis. Ora mungsu malaikat. Loh, perkara kuwi gumantung marang panguasane Gusti sing jeneng wong mati iki mesti nyawane dipethuk dening malaikat. Ning patiku tak jaluk sesuk aku mati dadi satru sejati, mati ning pabaratan. Oh iya, apik kok. Ya wis. Sing jeneng wong gegeki karo kewajiban iki ngono kuwi. Ning wong zakat. Wong menehi kuwi pahalane iso dilipat kan sampai 1000 kali. Niku tenan, uripe dadi enteng. Percaya mboten? Nek mung omongane Bagong aku ora percaya. Nek omongane para ulah agama, omonganing para kiai aku percaya gandeng sing ngomong Bagong ya nuwun sewu ora tak anggap ngono wae. Oh ya wis, aku ya ora percaya. Karo omong aku dhewe wis sakake nggih kula tak medhok. Kayak gorak Bali meneh. Rekku tiba. Arep nyumet rokok kok gagah-gagah kok ora ono rek. Karno, wonten maring adahu. Perkara iki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Namung Paduka Rama Prabing Mandura iki saged kedugi lan sak mangke saged menggak dateng geger wonten madyaning garing Mandaraka. Ya. Bocah temenggungan tak jaluk suwane atma jakuruk moroto nuri ngistaken dawuh Kanjeng Sinuhun.
Atmajaku nggih reca bagus. Kaget. Sing sun biji ning madaning Datuloyo. Ngene nggih. Ku mejot ora sing manah kula. Kurang-kurang bejane sisih sembiri negara Mandaraka dadi ajanging pasulayan. Ya mung ingsun kepengin aja nganti ana para kawling ing padha kasempyok ing ngaredan. Mergo pengamuk ing para sata kura kelawan Petruk Kanthong Bolong, tatanan Sangya para wadya bala lan para kawula, kula ana nangestaken dawuh Rama Prabu. Babar pisan budhal kang padha sibu. Jeneng ingsun asa kundur kedaton. Kawula nok-nok ngestaken dawuh para madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana marata karena kula enten maring ngadawu. Apa ora prayoga yen dak kanthi manjing jroning kedaton? Rewang ana wong atuh ing Mandaraka nggone kembul nadah kelawan ibumu. Kawula nengisaken dawuh. Mun disabda mangandika paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka Rumarata, wonten timbalan kaya ora ana dawuh maneh budhalna kang padha sibo jeneng Sun Kundur kedaton. Purna gati ning pananggilan. Sanata asa kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggane perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing samping ngampil upacaraning keprabon kawis tingal saking mandra tindak nyel Sri Naranata katingal tansah lumingsir lampahing Sri Naranata wau.